nenggalanira pamusti ing ngasto mungguing rengganing swadana mangsa patok dwi pangga ngundha dendha Kyai Patih Wilpancatnyana kinen mangsa patuk gridhanira jengglek segunung anakan gedene lah punika tawarnanira titiyanira wong agung Mandura Sri Baladewa ingkang awujud gajah ingkang amasta Kyai Puspadenta Puspa tegese kembang denta araning gading nadyan ta wujuding gajah paniku bagus-bagusing gajah ya kembanging gajah ing nguni tilaseng ratu ing ngarga liman Prabu Puspadenta ingkang den telukaken Raden Kakrasana pramila ing mangke dadi titihane ugi sinebat dwi pangga dwi tegese loro pangga araning bayi gajah iku yen ngombe kaping pindho sepisan diserot telale kang mlebu ing cangkem ugi sinebat liman tegese liman werdine gajah iku yen disawang sikile kaya lima karana telalene dawa klembreh lemah kaya sikil Duk samono sampat busanane Kyai Puspadenta ngagem kethu baludra rekta sinulam benang kencana cinorek bludiran slebrak cindhe wilis pinggire rinenda jenar sak tebah ambane Duk samono sampat busanane Kyai Puspadenta ngagem telale ingkang telalene den blongsong baludru jingga jenar lan wilis pramila yen to ngadeg kaya teja yen mentelung kaya kluwuk suku sekawan pinaringan genta kekeleng 10 renteng sisih turta sampun linaras 6 lan jangga pramila lamun Puspadenta lumampah gembyang-gembyang pidha kempyung gangsaran slendra menyura aja dupeh wujuding sato Puspadenta ora doyan suket timun lan walane Puspadenta tanpa beda kaya ratu gustine semono uga ngombene Puspadenta ingkang selaminipun datanpa srati inggih saking galake gajah Puspadenta nadyan to mung sarana kumawi ning asta parandene Kyai Puspadenta wis tanggap sasmitaning Gusti kacarita dupi mulat sasmitaning Gusti sigra nyaket sarwiyan ndoprok telale kaukel telalene kaukel embane kaya wong asung kurmat mring ratu gustine riwutnya mangkono risaksana Prabu Baladewa sigra cancut tali wanda ngencengaken tali bandange seblak sampur tanjak prangka jemangkah mencolot teplek wis lenggah gigiring Puspadenta sakala gregah kaliyah lakunung lumampah
Inggih Koko Prabu, pangabekti kula katur Koko Prabu. Ya. Pangabekti kula dak tampa ndadekake suka marwataning tiyasing pun Kakang. Koko Prabu. Daya-daya lampah kula kadhawan kawan Kanjeng Rama Prabu ing Kumbina. Mondho rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari Kumbina. Rukmana. Pun Kakang wis mangerteni apa sing dikersake Kang Rama Paman Prabu Rukma. Daya-daya pangrasaku Yayi. Parikudu aku enggal nentremake Praja Kumbina. Wis. Dina iki kowe gak bali yo matur ana ngersane Kang Rama Paman Prabu Rukma. Perkara pun Kakang dimujuk ana kraton tinemu gampang. Pun Kakang bakal nrenggalangi negaramu wis kinepung wakul binaya mangap. Lawan prajurit Dwarawati. Koko Prabu. Malah dinten menika sangat dipenemban Begawan Durna iki sampun rawuh wonten Kumbina ya wis karben. Panjenengan sawetara dadi penggalianing pun Kakang. Lho kene ngopo Durna kok ya nyelo-nyelo. Arep ngrabeni karo Rukmini. Wis penak-penak dibojo jaran kok kokian pola. Ya wis. Karben lerep dhisik Begawan Durna. Inggih Koko Prabu. Tak ngrampungake jejibahan iki.
tak trenggalangane dhisik prajurit saka Dwarawati aja nganti ngombro-ombro nyumanggakaken kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Parat senopatine akeh soi Bratasena suarane mboreke bumi parat obah we ora aduh yo aja mbok idak sikilku aduh yo aduh Yaksa guna rupani Narendra yaksa laku kang mawayeng kang gandira marang ujlet setan padha gegojegan kabeh prajurit Dwarawati mundur ayonane dhewe Madwa para ngarsa iki patih njaba patih lindur sengara maju para ngatak serampat ilang nyawamu
Kok ngene jarukane sing nanggap. Pedian.
Nggih, alah. Ngaku sol. Sol. Londro. Kowe sapa lek nembe patu gatane gobokmu nata Mandura Prabu Baladewa semua Waktawati Jaladra nampa. Kepane nandingi gane Baladewa apa sarep nyawamu? Ya ngono piye? Sumuk nyawamu kowe. Lah wong ki piye? Prabu Baladewa watak wandune prajurit Dwarawati. Timbang aku wirang. Luwih becik aku dadi korbaning paprangan. Piye? Piye? Timbang aku bali wirang. Luwih becik aku dadi korbaning paprangan. Prabu Baladewa ora juga minggat dublak tungkak cangkem. Wah! Katokno budumu. Budumu. Katokno. Kurang bola nyuruhno kurang gampang bedati aku nak sekti megurwa. Ayo. Amcan kaya wong jana rebutin kaya menjangan mati ora-ora ada Baladewa gigih puruksa lomba. Sayuta mara saged tiwuri ayo. Ora-ora keciwa tanding karo Prabu Baladewa. Bakal mati jenengan. Bocah kaya diapunmu. Apa-apa. Iki kamu wae. Ora kena piye kowe. Piye pilanan kowe. Ora minggat rebian silat ya. Baladewa ya nono. Iki Baladewa gila-gila, Baladewa iki.